Yuk. Telepon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Sugeng dalu, sugeng Amir Sani. Paguyuban ringgit purwo. Jawa Timuran. Acara tasakuran. Ngleboni omah jare ngono bener. Nah, ya. Alhamdulillah syukuran disyukuri. Rumah minangka istana utawa surga. Ngono ya nduk, iya. Supaya kerasan panjen ya pangajabku aku ya kepingin bangun omah kaya ngono iku. Tapi
Redine ora kuat biayane ya wis ngono ae pokoke sing penting kerasan ana omah kaya ngono. Alhamdulillah iya. Daluki tinimbalan marang panjenengane masmu. Oh bapak iki kok ya. Durung kaji ya nduk, durung. Mari nang bayang iki terus lunga kaji. Ya. Ana tenaru Ndriyorejo. Bapak Suroto, Ibu Sri Kumandana. Sri Kumandana, ya. Acarane tasyakuran iki nglebone omah. Muga-muga dadi omah ingkang barokah. Iso kasirungan ketentreman. Nah, semu barang iku nek ora tentrem iku ora iso dadi ayem. Masya tah donyane tumpuk undung tapi atine iki mang kurang tentrem ya ora iso ayem. Muga-muga ya pinayungan karahayon ya uga diwenehi kanugrahan karo Gusti wujuding donya bondo sing barokah. Amin. Anak ya kaya ngono dadi putra ingkang barokah lho. Anak sing gak barokah iku wis angel, tutur-tuturane angel. Kongon ngalor ngedul. Kongon sekolah mampir nang warung kopi. Pungkasane wis gak kuat rabekno aku ae, Pak. Ngono iku ya ana. Ana. Ana ngono iku. Tapi nek anak barokah patut nang wong tuwa no. Dituturi apa-apa nganut no. Diperintah apa-apa ditindakno kaya ngono ingkang dadi pitungkasing wong tuwa. Muga-muga kaya ngono putra putraning Bapak Suroto ya muga-muga kaya ngono. Amin. Heh nduk, wayangan dalu iki wayangan klasik ora nganggo musisi ya. Sebabe mau pancene umpamane ora tayub ngono ya nganggo musisi areh dene tayub lho. Dadi ora nganggo musisi supaya dadi niku gayeng kaya ngono. Tayupan niku yen ora nganggo musik iku gayeng. Apa meneh iki mau wah. Welandange ya cetha lho. Sindene utawa paragawatine ya pendeke wis. Ana 10 nek ora salah. Tau lho nduk, tayupan ngene iki sinden utawa tandak selawe iku ya tau. Ngono ya, tau. Wis, ana daleme kono iki daleme putra utawa putrine kaya ngono. Alhamdulillah disyukuri. Yen rejekine pangeran niku ora bisa kenyono-nyono ya ya. Heeh, nduk, ya. Dalu iki muga-muga mbarokai lan para pamirsa kabeh sing padha rawuh yung akeh kanca-kanca pamirsa budaya kang wis kirim layang lan SMS. Nah. Mbok menawa dina iki kuwi iso kelayanan kabeh. Sebab wektune duwa banget. Wayangan kit sore. Nah. Klasik pisan gondo kesumoan pisan. Mula dalu iki muga-muga kabeh mengko iso dipinangkani. Dene sing ora iso dipinangkani, diterusno ana balas klumprik. Tanggale 5, wulane ngarep. Tanggal 5, iya. Ana pira nduk sasi ngarep 28. Sing prei. Aduh, 28 sing prei. Iya. Sing isi mung loro. Sabare tanggal 5, tanggal 18. 18 ya. Kulone mbuduran kono. Gedangan sing ngidul mbuduran ngulon titik.
Nek liwat Sukodono ya liwat Ngaswangi ngetan. Nek liwat wetan ya liwat Buduran iku mau. Kampunge Dapurno. Dapurmu, Dapurno kok dapurmu. Ah, iya. Alhamdulillah ya, Nduk, ya. Nadyan kelasikan ngene sindene tetep tak popoki. Ora ana sing tak suda. Mbongko sing mbok tak suda mbok enggak. Alhamdulillah ya. Pun. Saiki suarane sapa? Nah, ya. Ngutus marang suarane sing rodok watuk pilek. Ah iya. Nyene cuacane kaya ngene ya, Nduk. Iya, aku mau umpama ora ngombe obat ngono ya wis mbuh. Kira-kira ya meh padha mulane ya. Wis. Muga-muga nang waras. Bu Karpiani. Ndho, Bu. Kula aturi nyandak mic. Permeni dilepeh. Pile diombe. Mboten nyuwun. Enggak, Bu, napa, Bu? Ah, ya. Paringi glatik glinding. Glatik glinding. Heeh, klasikan kaya ngene. Dalu iki klasikan biasane ngene iki gending-gendinge sing akeh. Ah, ya. Winursita Winur Sita Abu Kapunten suarane pun mboten napa-napa mboten cetha-cetha titik lur ngono kok ya. Kinubito Kaliling kolang kaling aliling liling kumaliling yobapak saklurutan tendirongmu pati pangan dasar Yo layang ning kubur pang yo bapak ulung kuning sret-sret irang tur mambasi celeret tabang tur mantesi iya. Gak rambut tok di semir abang terus mantesi lah ya. Ngono ya. Saiki opo-opo ya dibrani kok. Iya. Manuk napa? Manuk emprit. Gak cetok.
krungu mangkan manuk emprit ngono. Aja dijelasno ya. Pateng cruwit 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 jengkel petani ki mau delok parine mentek kaya kurang oleh padha dana driyah mbok menawa layah nggih. Pungkasane manuk bleko nggon mungluk delok delok mitok cucuk mepet cengklok pancerane budaya iku ngene iki lho nduk. Dadi yen dirasakno ora mung ndelok rupa ngono ya. Semono nadyan tawa sepuh nanging yen suarane kemangsik pantes didol lho. Dadi apa? Elek yen pancen melu makarya bebarengan ya. Klebu panjenengan Ibu Karpi iki ya. Nduk. Suarane kenek didol sampai nganti tuwa. Nah. Pawitane ya wis swara iku nduk, ngono ya. Ora dodol rupa nging rasa. Alhamdulillah ya yung, nduk, iya ya. Mangayu bagya marang panjenengane Bapak Surata ingkang wis padha menehi rezeki marang awak dhewe sak rombongan. Ya, matur nuwun. Udan-udan diwenehi rezeki, Nduk. Engko nek cocok oleng padha nuruti karepe, wah pendeke. Temen wis. Panjenengane iki wis karyoba ngono ae. Ngono ya. Ora nganggo diitung ngitung kok. Nyoh. Ngono ya. Iya, Nduk, iya, temen. Mula sing cocok. Lakon iki permintaan dulure sing nyuwun sing saka wiyung ana. Ana ora cocoke ya nyuwun ngapura.
siji dalang, siji cak-cakan, ya. Siji warung ya siji masakan, ya. Siji kopi, siji udek-udekan. Tapak tangan apa ora? Iya, iya. Tamu nduting lakon iki ya tak pinangkani, sing penting cocok. Nah, mburi karine mbarokai. Amin. Nah, sing penting mburi karine, iya. Semono lakone rame enak tapi mburi karine malah dadi kacintrakan ya gunane apa? Lah iya. Sing penting mburi karine iki mang dadi kamulyan kok, Nduk. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abah dalem. Durung-durung wis diceluk Abah kok, Nduk. Wis apa jare sing nyeluk? Lah iya. Kula nyuwun gending pat podang kuning, podang kuning. Nggih, menika tulisane pa tadi. Podang kuning, ya. Dari Gang Mangga Mbabatan Surabaya. Aya. Kula saking Kaji Ira. Mbak Ira. Mbak Kaji Driyorejo. Nyuwun WBL mandhapipun serampat. Cocok, Nduk. Lah iya. Ora nganggo musik iki ya suwunane ya ngono mau. Lah iya. Cak Sadi saking Petiken sugeng rawuh kanca dhewe, iya. Sak kanca kabeh, iya. Nyuwune Ular Kambang lan Sinom Pari Joto, lho. Gending ya, Dulur dhewe Mas Sutrisno saking Cangkir nyuwun kangene ati, kangene ngati, ati. Pak Ahmad nyuwun perahu layar saking Kempreng. Perahu layar. Nggih, nggih dipun pinangkani mawi gamelan. Pak Sarmo, nggih. Mungkin mboten lepat menika tulisanipun. Pak Sarmo nyuwun mari kangen, mari kangen. Menika Pak Suut saking Krian sak rombongan, Nduk. Udan-udan direwangi nggawa montor, Nduk. Iya. Cek gak kudanan, lah ya. Nyuwun Bengawan Solo. Iya, Bengawan Solo. Cocok. Pak Edi nyuwun Kelambi Batik, Kelambi Batik. Pak Suwono nyuwun Tembang Kangen. Nah. Penggemar Liar Kedamaian nyuwun Grojokan Banyuwangi. Nah, iya. Dulur saka ing Mbelahan Rejo nuwun nggih menika Tondo Moto, ya. Cak Pendik terasing nyuwun musibah ing negara. Pak Dalang dalem nyuwun walang kekek mudun wolu-wolu. Saking kula Pak Suwadak lan uga Mas Suyanto, nah, harus dilayani Mbak Sulis. Iki ana SMS 12, Nduk. Diwaca ae pisan. Lah iya. Sing penting diwaca. Lah iya. Dene ora iso dipinangkani ya njaluk ngapura. Entit Pak Dalang, kula Mas Narto saking Pranti. Nggih. Mas Narto, nggih. Kula nyuwun serampat 8, nggih. Iki sing angka 3 apa? Nyuwun menika pandemen saking Krian kula nyuwun Jurang Jugruk sing asta Mbak Indri suwun suwun. Jurang Jugruk ya. Bos dalem kula ndodokan utawi dulur saking ndodokan nyuwun gending Glathik Glinding mudune Podang Kuning matur nuwun bos niki wau Glathik Glindinge sampun kantun ingkang mandhape nggih. Ugi menika pamundhut sewu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mundhut gending Jula-juli Probolinggo mudune Sarip Tambak Oso nggih. Dalem Pak Yasin Putra Pendhawa Mulung. Nggih. Biasane
sing winangkani Anita. Kiki menika pamundhut nyuwun caping gunung saking Pak Paidi Cangkir. Pak Paidi Cangkir. Ayo dilayani arang-arang, Nduk. Iya, sugeng pinanggihan malih iki, nggih. Kula nyuwun langgam ngimpi. Mimpi, matur nuwun saking kula Mas Riyadi Mblahan Rejo. Matur nuwun kedamaian. Nggih riyen. Pagelaran bapa nggih wilujeng dalu nggih. Nyuwun nggih menika kula kadang saking tlatah Sidoarjo kedadipun pinangkani sarung jagung. Matur suwun. Salam budaya. Salam budaya nggih. Deng dalu apa? Dalu. Kula nyuwun tembang utawi layangan sing nembang nggih menika Mama Suti tembang layangan. Tembang layangan nggih. Matur nuwun. Matur nuwun nggih. Iki mbok menawa Pak Ari nggih, Pak Ari saking wates nyuwun sahdu. Ngapunten sahdune orkesi orang gawa musik ya. Sembah nuwun nggih. Diurut ngarsito nduk ya sajake sing rambuté disemi rada abang-abang titik cek nang payu ya. Oke. Londo-londo titik tapi merengil. Indri Jumeneng Ijet pamundutan akeh waktu nesik dawa Jumeneng ya. Jam 11:54 durung jam 12 ya saya ngene iki jam 2 biasa. Indri. Yes, teko murodok dalu iki mau nduk, tak kira iki mang jam 10 buyar tayub. Saya kira tok dalu tekamu saiki kejendho dhisik. Minangkani pamundhut ingkang sampun dipun waos kalian Mbak Limbuk. Sumangga paringi prau layar. Ya. Golek sing enteng. Ora enteng wong prau kok enteng. Prau ku yo abot. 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 Praune wis abot, obeke abot. Ngono ya. Ya. Muga-muga praune nang ana sing numpaki ya, Nduk. Iya. Eman-eman praune jar nganggur kan pai. Saking durung rasane bae apa prau ditumpaki kuwi ta. Prau layar ciptaanipun Kinarto Sabdo Suwarki. Nggih, yuk. Oh.
Kinarto Sabdo Swargi, iya. Nek nyetakno lelagon, aduh. Ana pamundutan maneh langit mendung kutha Ngawi ran prau layare sampun. Anita Tampilondo, iya. Sabare sing enom sing rodok tuwek titik cara iko mau cengkir saiki degan nek iko mau cengkir cengkir saiki degan degan nanti kemelamut. Sampun ah. Kok ya durung dilayani kok sampun. Ya nduk pilih nduk Anita. Niku wau saking sing kagungan kancet langit mendung kutha Ngawi. Leres. Nggih niku. Langit mendung kutha Ngawi. Ora nganggo musik lah ora apa-apa to? Mboten apa-apa. Iya. Anom laras. Pokoke dadi. Iya. Nggih, langit mendung kutha Ngawi. Yen iki ciptaane sapa, Nduk? Iki ya ciptaane dalang nanging dalang nom-noman. Ya, Pak Dalang. Dalem. Niki wonten sing nyuwun Cempaka Mulya. Niki damel jenengan, jenengan sing nglayani. Aduh, Cempaka Mulya. Ayo. Kula dereng saged lagu menika. Pangapunten. Sajake maestro nada durung kulaan Cempaka Mulya.
sing enten cempolo kula. Cocok, cocok. Niku cocok. Iya, iya, iya. Ya nek gak iso nglayani ya duweke balik nduk. Ya. Sithik. Bapak nduwe utang ya gak enak. Niki Mas, yatrone Mas. Nah, iya. Mboten saged. Oh, digantos yen ing tawang. Nggih ta? Nggih. Bawanono niki sing enak niku. Nggih, suaramu sing gak kena watuk. Biasane sing bawa iku Mbak Ari biasane. Mbok Mbak Ari mah kok gak melok iki. Neng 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 neng. Eling jamane Anita sik sirisiran biyen ngene iki. Sing dinteni duda. Alhamdulillah niku pun jodho. Wong adek jenengan ngoten kok kula masih duda masih Joko mboten napa-napa, sing penting beneh kali kula. Ah. Saiki lak enak no? Enak tenan. Tenan. Marang mega ing akasa. Sontakan war taning reki. Terus sumadatra sing tias nipo hun sumedhet rasaning tias utawa rasane ati kok anyar nduk iya sinak sinan bumi langit hehe sing
Yuk. Jamane sirsiran biyen iku ngenteni karo ndeleng lintang. Nek bocah nom-noman, muga-muga ya kuat coba rencana. Kulinane kenalan ana sing ngarani Facebook apa nek ngarani ngene kok lho nduk iya. Kenalan terus ngono. Rupane iku mau diganteng-gantengno. Bareng petuk wis tuwek. Ngono ya iya. Foto jamane nom-nomane biyen sing dilebokno. Nah. Bungkasane kepethuk, wah wis tuwek. Tapi wong arek wedok saiki ya wakeh sing ngono iku kok. Lah iya. Aku nek ndeleng jaman kaya ngene iki nunduk, kaya mau dina Minggu mau iku piye-piye. Rambute padha disemir abang, ana sing rambute ngarep iku nganti kaya buntut jaran. Ana sing kupinge iki mau ditendhik, ana sing irunge iki mau di pasang ali-ali, ngono ya. Wah, ndek. Ana sing pasang siung barang. Ngono ya. Rupane padha ndem-deman ketoke kaya ngono sing di ombe mbuh pil mbuh. Sak sebangsane iku. Ya iku lho nduk, aku nek ngaran iku musibahe negara ngono ya. Musibahe negara. Gatik musik apa iso? Iso wae. Erlita, musibahe negara. Muga-muga ya ora terus. Saiki wong woruk pergaulan kok ya yen salah pergaulan ya kaya ngono iku dadine. Ana musibah kok kaya ngono iku ya.
Muga-muga ya mung cukup semono wae. Lah iya. Mbangane narkobaan. Lah iya. Aluwung tuku bir sak kerat diombe ijen. Mendem terus turu karuan. Ning saiki ora kok nduk. 10.000 tuh kok nopil koplo. Nah, diuntal kabeh. Klepek-klepek. Ayo R. Musibae negara. Ayo, lagokno kaya apa? Thank you.
kabeh mau padha ngalami, padha ngerteni, padha weruh. Yen pancen musibahe negara sing wis kelakon mbiyen. Kaya ngono ku ya, Yung. Iya, Nduk, iya. Temen. Yen pancene dirasa kanthi prihatin. Kaya ngono iku lho, Nduk, yen pancen kurang syukure, lho. Kurang syukure ana ngersaning panguasaning Gusti. Mula diwujudake kaya ngene mau panjenengane sing duwe gawe. Mumpung akeh rejekine, ayo syukur, lho. Nyenengno dulur akeh, lho. Sing seneng tayupan ya tayupan, sing seneng tandaan ya tandaan. Saiki sing seneng limbukan ya limbukan, sing seneng wayangan ya mengko. Iya. Gelir gumanti, Yung. Iya, Nduk. Mbak Ratna, iya. Sampeyan layani pamunduting dulur sampean. Iya. Wak Kaji Ira, iya. WBL serampat. Senengane gending lah ya. Masya Kaji lah. Santri Mbolki kok, Nduk, nek ana suarane gong. Nibo tangi. Iya. Ibadah dilakoni, amal jariah ya ditindakno. Nek ana suarane sinden lan suarane gending. Ternyuh atine. Enggak, Mbak Ratna. WBL serampat. Kanca sing padha pariwisata. Thank you.
dalu iki wah sing dilayani gending-gendingan tok. Lah iya. Monggo iki ana ingkang nyuwun kerudung putih. Dulur teko Kemorogan. Nah. Apa ya iso nganggo gamelan kerudung putih? Lah iya. Bapak Sri Kandi nyuwun podhang kuning nyekar piyambak. Nah. Enggak bapak, mangriki. Nah. Aku pingin roh jogetane, aku pingin roh suarane. Wajane sakit. Wajo niku untu ya, Nduk. Ya. Iya. Aku mang ya oleh paribasan teko wong tuwek-tuwek ngono ku mamule ya belajar gending. Teko dijak nglencer karo Erli tapungkasane tuku gathot utawa gaplek sing dikum ya lho. Ngono ya Nduk, iya mang yo suarane sing sepuh iku mang nganggo tembung sing biyen-biyen lur didudak. Apa Nduk? Iya. Ya rembuh-rembuke mau rada lali-lali tetik mengko dieling-eling ya iya. Kono sing dipundhut iki mau suarane jane Mbak Indri tapi wong Mbak Menok iki nyuwun suarane Indri nah, ya sing joget Windy nah sing nyuwara Indri nah. Ibumu sing nyuwun nah, ya. Ibumu sing nyuwun Pak Sri Kandi mboten nyuwara piyambak wajane sakit. Nggih. Nggih, mboten apa. Sing joget Windy, heeh. Sing nembang Indri, ibumu sing nyuwun. Ya. Kula nyuwun bajing luncat Pak Dalang ingkang nyekar Ananda Indri, matur nuwun. Oh. Kalau mangsane kudu nuruti karepe ibu, ngono lho. Ibumu iku nek kepengin mantu iko ya kudu kok turuti. Aja mbantah karepe wong tuwa. Durung karo anak pilihane kembang cocok. Sirsirane pungkasane ya geger ae. Nggih. Ayo Windy, ngomong sing ngendang kakungmu aja kakungmu aluse kakungmu sing nembang Indri ngune bajing luncat orang nganggo bawa Nduk wis langsung apa ya wis orang nganggo bawa kesuwen kene nganggo bawa ya bajing luncat nggih pamunduting dulur seni ya. Yuin ke bajing luncat saron
sing luncar aje tuk keringet ngono lak wis gak masuk angin amin. Mang nyuwun teh anget, Bu. Kula nyuwun teh anget, Bu. Supaya bisa terus metu angine ngene. Sebareng wis ngeringet ya waras, Nduk. Lah iya. Sinom Parijoto. Bu Tarti. Lenggah mawon. Orang nganggo jumeneng Sinom Parijoto. Iya. Arang-arang dilayani lho, Nduk. Lah iya. Aduh. Suarane. Lah nggih, tiga kenyuwanten boten purun.